Kiri, lo kalo wedok wedok, sing wedok kalo. Ayo, cewek wono kiri kalo. Masuk wono kiri tenan. Gini oh, ngapusi malah kedendol loh ini. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Irma. Nirma. Irma. Irma, Oke. rumahnya? Wonogiri Wonogiri, Oke. berangkat sama siapa Ir? Sama suami Mana suaminya? Niki Loh, kapan berangkatnya? Pagi jam setengah sembilan, Gus Suaminya orang sini? Bukan, Wonogiri juga Loh, lah kenapa kok berangkat ke sini? Ambil pasir, Gus, tadi siang Terus Eh uh, tapi ngepasi kali pengajian jenengan ngoten di nih ngoten. Bawa truk. Ge. Kamu naik truk juga. Ge. Wah oh, keren ya an. Juga pasir nih gini di goni kiri. Di betot teng magetan mangke. Hungkare teng magetan. Wah oh, awakmu ya istri solehah mendampingi ya an. <laughs> keren keren keren. Ikut pengajian saya pertama kali. Pengti goni Lu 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 lu. Yang satu kedua. Pertama wonten campur darat niko sing kedua wonten manjung wonogiri kalih Abah Eko niko sing ketiga. Ning campur eki. darat iki ya karo njikok pasir. Nggih, dipasne ngoten, meloki ben njikok pasir apa ben ngaji aku? Ben ngaji jenengan. Tapi nek ora enek pengajianku, bojomu kok mangan dhewe? No. Wow. Apik ya anir cocok. Eh, kok nyambut gaya ir? Skincare lancar. <laughs> Bawa skincare anak Gus. Apa dok? Leh apa? Biar. Eh, yeah. lima uh, ribu nih kawan namunan gue lagi. Wow, Tifa. Sana es for and lovely kok. Wah, wow, saya kurang paham Wiir. <laughs> Ini untuk pabrik. Eh, jadi nek wayah, nek pengajian, ku sampean melok. <laughs> okay. Yang yang aku melok yang. Mbak Trak Okeh, anu daranya, ano, nopo niku, sekrol jadwalin jenengan rin Masya Allah Okeh, pas tanggal niku, kulon darek Apa sih, dada ini seneng apa luir? Awal niku teng FYP tiktok kulon nameng jenengan, terus datusnya kula penasaran toh, Gus Kulon darek teng campur darat niko, terus nge Piye Roman, dugi saat ini Oh yeah. ngono akhire. Okay. Tapi engko nek ana pengajianku bojomu arep juga pasir ning kene. Dewi kono ngono. Oh ya apik kowe, bojo salehah. Cocok. Terusno, Ir. Apik yaan. Alhamdulillah. Apik lucu yaan, Irmae. Nyupir truk iso, Ir? Dereng. Oh, kala-kala ya supir ana Ir. Lah, truk e ning Niki wau wow, ditinggal teng pundhi. Bintang ngaringen mriku. Wis enak pasir e? Eh? Sampun. Sampean rene numpak apa? Ngampil pitere rencange Masen iki, sing tukang muat pasir niku lho. Oh, Wo ya Allah. Pedah pit kuwi. Heeh, uh -oh, motor. Wis ngene iki kenang-kenangan. Nggih. Ngene krana awakmu nge. ya kerek nyusahne Masen. Iki 200 iki nggih sampean gene ra nyusahne Masen ya to? Mas eh, tak kei sarung. Ngono lho Ir ya. Nggih, okay. matur sembah. Sanget. Heh, sing ganti kare bojomu aja kok polosora Ir. Nggih, mboten. Uh, uh, gatenono Wi Ir. Engko nek mandeng ning ndine yo dipijeti latulatone. Mas. <laughs> Sikile Ir. Wes ngono Ir. Alhamdulillah okay. bojomu sa so jeneng Ir. Adit. Oh, kapanan ma jaken mampir mah ku Ir. Nggih, okay. niki syukur-syukur kan ngeteri pasir pondok. <laughs> ora orang Ir. Mumpat nggo awakmu umalan okay. matur sembah nuwun sanget niki, Gus. Oh, ya padha-padha. Alhamdulillah. Wis ngone iki ya. Enek sing arep disampeke wong sak Apa komentarmu apa tentang sabilul toba? Apa, Ir? Napa Apa? Nggih, sabilul taufah niku majelis Yang keren pokoknya Wow, oh, oke, setepuk tangan buat Irma Oke Pun, ngaten maun, apa nih? Enek-enek? Kalo bersyukur nih, kali ini kalo buatan virtual ningali ngalin jenengan langsung Live, mono Pih komentar mulu, rupaku asli Oke, Masya Allah, ciptaan Gusti Allah, luar biasa Weee Babi ayi ala irobiku batukan tiban nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan, Allah hau seng, yo yo mulai ir Lai ngantuk ir sesuatu aku cne acara ir. oke kolam benceng gitu gini, gini nembet tugging dia kok, isu kudu dikomong omah. ngoten soten paling, awakmu pisan-pisan numpak nengdur pasir ya lo ir, hehe, <sep> jadi <-tap> nenek angsa gitu ngoten malah sekeco malah tak getilam. Srawopa, lucu men ya, Niru. Wis wengi. Nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun